Wis kulak bok ya? Burung. Ya sampun lho. Sampun ya Mas. Ayo Firda nyong ngefan kowe beli kendang melu nyong asu. Mari ngendi? Ya mari kan di kan. Dene Firda tok sing dene ora kowe sampean kok baju banget. Ya orang baju kok. Lenggere ora iki lenggere. Yang esuk bakul. Tinggal
Siti munggah udane terang sing nonton pirang-pirang. Meratandani gue Alhamdulillah lenggere jumeneng ngadeg langsung terang ya Mas. ya iya Ampuh iki wong kan tau jagung bakar tiktokan bae dadi udan sih Ini dipun rasakan mari ngomong iki, Mbak. iya Niki tasih setunggal malih niki Oh, Bocoloro. Wah, bojo loro siji berang tekan garek loro ya. Urung siji-siji ya mana? Ya malah main bojo loro jadi kena dijadwal. Senin Selasa Rabu nang ngene bojo enom. Terus? Kamis Jumat Sabtu nang ngene bojo tua. Terus? Minggune prai. Iku prayan apa prayan kerigan apa? Iya. busuk-busuk prei lah Lah bisane praine dina Minggu Mas udah tinggal kerigan iki. Ya iyalah. Boleh kok kerigan. Prai lah ladeni bojo sebenarnya ngajak ladeni bojone wong. Ora. ibune gawe pacitan aku makrifat Nggih, setunggal malih niki Bocoloro. mangga bojo loro dados Monggo Mas nggih, bojo loro Mas nggih.